Kanca-kanca seniman iki ya komplit sudah teko. Pancen ngladeni senior ki rada angel. Angel. Yen aku kangen. Monggo Om, ingkang pundi Om? Asik. Ingkang menika. Ayo milih sing ndi? Sing sisiran itu. Ayo nang. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang. Ayo Pak, kowe ndak malah linggo ya. Monggo Pak ta ya. Lho kan kowe rasa aneh-aneh rene yo. Ya Pak. Oh ya. Bertemu nang dompetku. Apa kowe ra krasa? Wasik. Tak batin saben dina. Penyanyi ora Mbak. Kalilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa? Tak batin saben dina. Ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Baik, terima kasih. Saya berdua satu bulan saat campur sari rancak. Asik. Terminal mati dan telanku ora bakalan aku ngelaleki. Terminal mati kenanganku ora bakalan aku ngelaleki. Eling jaman semono. Aja terus pinggir salon Kowe rene le. janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Oh. Dan aku kangen kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang bertemu nang dompetku. Dan aku kangen kangen karo sliramu. Tak alas-alas bertemu nang hatiku. Apa Ira krasa abatin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa asik. abatin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Wis nularas Wisnu Laras. Oh. hae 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 hae. Terminal mati dan telanku ora bakalan aku ngelaleki. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Ya.
gandenganku ora bakalan aku gelaleki Biar jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu yang aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang bertemu nang dekatku yang aku kangen karo sliramu bertemu nang hatiku apa kowe rasa tanpa tenesa bendina tanpa kalilang fotomu ning dompetku apa kowe rasa tanpa tenesa bendina tanpa kalilang jenengmu ning hatiku Say. Monggo. Eh, Gedingnya apa, Pak?